mempersembahkan sebuah cerita Sokol Kapak Pager Gunung. Selamat menyaksikan. Laki-laki yang membuat onar adalah Sokol. Di mana sarang akan kutembus? Masa gak kesel awakmu ya? Saben dina diuber-uber karo perintis teko Jember, Balung. Kawet ditawakmu, kasake nang arek. Tajek lagi mintekat. Amsa. Hah. Ben melek, golongane matane Lurah Sapar, Carek Karsal, Den Umar. Loh, apa? Riko eling, rikala jaman semono ijik ngadep nyecep ilmu ana ning Ponorogo. Jangarsane keju. Nah, ning karsane keju. Janjine Sabaya Mulya, Sabaya Pati. Iya pancen janjine piye? Sing artine kepenak siji, kepenak kabeh. Loro siji, loro kabeh. Lah nanging nyatane basane rik biyen kemuling ijik gorong aman, ijik diuber-uber. Barek golongane Mayor Lot bareng saiki kemuling breko sabrang laanane wis penak gak diuber-uber karo golongane Mayor Lot. Eling riko ijik jamane geladak gantung sing awake dhewe jebol sing ana disilir lek kelakuane awake dhewe kan. Oh.
Iku tak sing dadi runte atimu. Lah, Dadi mek kepengin ngelingno Den Umar, Lurah Sapar cari Karsan Kapung Malgun. bener. Gol. Piye? Nek pancen kekarepanmu kok koyo ngono. Aku dulur tuwek. Mek titip bare awakmu, wong sing gak duwe dosa aja nggo piloro. Iku mek titipku nang awakmu. Lek niatku kan gak katene nyangkut pautno wong sing gak duwe dosa. Iya. Tapi cuma ngelingno bare dulure awake dhewe. Ya. Gol. Iya, Kang. Lagi men tekad ini kan kamu kabeh. Wis nek pancen tujuanmu kaya ngono, aku ndukung nang awakmu Jogol. Ngono ya? Iya. Berarti dino iki digawe abang dino kemuling sabrang pregolan sanane ya. Iya. Terus no? bener. Ayo terus no, wis. Iya. Nek ngono pancen bener tekad sok. Biyen kepingin merdeka, kemuling sabrang, bego saandane tak rewangi toh pati. Nyowo taruhan. Bareng wis saiki merdeka. Gak ana wong-wong londo jajah no bumi Nusantara. Lurah Sapar Den Umar kari Karsan enak uripe. Karek aku barek Sogol sengsara. Ya tah, Dik, Sogol. Tekadku, Dik. Kon enak uripe, aku kudu enak. Mati Sogol, mati ngapsah. Ya wae dhewe iki kumpulan awakmu. Ning susaya awakmu iso mikir. Terus sakit. Oh, tak salah dhewe ada ke budak ini. Susaya ono pendopo ini. Terus. Nah gini kan. Nah, kon pulau teng guling niku dapur kula siagaken Gus. Sedaya penduduk kula siagaken Gus. Terus kersane aman pun ngantos wonten tiyang damel kiswe. Dusun Gembuli Gus. Iku sing gak jaluk. Aja kasih sampai duwe kecrok sing gak ada apa daerah mulih. Oh, pun capek niku tanggungan kula niku Gus. Ayo isro Gus. Lan kawan dhewe iki ono sing pikir sing apot apa Nggih. ambil amane dapat awakmu Niki ngaten Gus. ya. Niki keleresan panjenengan iki nyuwun pendapat saking kula. Niki kudu keperangan mereka dusun niki kan wonten bayan Gus wonten. Iya. Nah niki bayan niki tasih dereng muncul. Lah niki kelembre mau nek bayan niki Gus. Yan, Yan, ini Gus Lurah iki jaluk pendapat ya apa pendapat kaya awari goyang. Maksudnya apa? Iki keamanan desa. Ya, keamanan desa, amrih amane ana gembuling kene ya. Ngono ya. Kita jenenge Gus Lurah di Budi. Makane aku njaluk pendapat kabeh pamong si ana pendopo kene. Tentang keamanan. Iya. Ono bener nek Gus Lurah sumber reca supaya aman ya apa ari aman. Kok guyu ya? Niku lho niku Gus. Lah niku. Niku bayar nek ngoten nek bayar di Sing semerep persis niku perangkat sing paling bawah. Termasuk bayan RT RW ini sing ro persis teng rakyat. Mulane iku awakmu tak panggil mrene tak njaluk pendapat sing apik. Amrih amane ya apa? Oh iya. Amri amane. Lah, mesti musyawarah. Ya sing dari rusuh nih, itu digoleki cekel, gak dihukum gitu loh.
Niki ngeten Gus. Niki ngeten mawon. Nuwun sewu Gus nggih. Nah, niki panjenengan kan gadah dulur sing paling tuwek gadah Gus. Nah, atur keamanan desa niki bayan iki dicaremkan niki supaya desa niki aman. Kados kula, kembali kula siagaken aman Gus. Boten. Angin tinggi. Maka. Siapa nih kau? Oke, posisi. Oke, monggo. Oke, monggo pindah. Cuma Pak kabeh. Kelompok bayar Lurah Sapar Kampung Maun. Bayar ini. Yan, Oh, bayan Tor Gendor. Iki aku mek kepengin takon. Nek sumber jok ini iki aman apa ya? wah aman gini. Aman gini. Aman. Kampungnya Aman terus aman. bayane apa? Aman apa aman desa kene? Napane sing aman? Aku iki takon temenan. Desa kene iki aman apa aman? Pilih sinten sing aman? Lha lurahe karo kamu iki kondo. Lah aman. Ku sadaya itu lurah kare kampung iki kampung Mangun. Iya. Kadang aman. Iya. Oh, dulu sing lurah orangnya ya aman, tapi kenyataannya tetep Yan. Sing sarujuk yan. Sing sarujuk. terus dadi pamong kudu terbuka nopo anak. Iya, ning kudu ora ngomong aman kudu jam riko kudu aman ya. Si iki ora usah perlu pertentangan masalah aman dae. Me aku kepengin ngerti sak beneri. Lurai sik seneng ngomong desa ning kene apa ya, Bu? Kampunge sik seneng dadi kampung lirine. Bayan. Aku sik seneng ngomong rakyat ini. Jadi pun bosen jan. Kok paling tuwa dadi pamong kuwi. Lah makane iki senenge mergo wong ketemenan. Kita memang kulo napa anak. Lek lurahe kampunge iki padha setuju. Aku mek pengen weruh. Ya. Ya apa keadaane kene iki desa iki tentrem apa tentrem? Tentrem aman. On. Kan tentrem apa? Tetep boten pram. Wes kita kei waktu. Cilike seminggu, gedene saulan. Desa kene kudu tetep aman. Nek ndak aman lurahe kampunge kabeh dilereni akeh sing ganteni. Wis cukup. Kaya kudu ora ngomong aman ya. Iko kudu ngomong aman ya tadi saya. Ya apa saya? Cek karo lurahe ya. Berarti kulo kudu pro kan ngoten nah. Kudu ngono ya. Kulo pamong gak paling tuwa dhewe kan pro boten iso nek pancen boten bener. Boten aman nih. Apa manut aman. Aman. So Niki nuwun sewu kula niki. Niki kanggene
sampean kali kula iki diarani apot nggih panjenengan apot, diarani enteng nggih panjenengan boten enteng. Sebab iki ndoro asmten niku ngomongi kados ngoten niku wau. Iya tadi pamu. Ngoten. Iya. Betul ngeten mawon niki Lurah. Sampeyan kan gak ada dulur. Nah, kan gak ada dulur sampean. Katocin dulu sing tuwek dan Umar. Nah, iki kebenaran niku ngoten nih dan Umar. Sapa jaluk pendapat dipanggil mrene. Nggih, kudu bayan kenging. Nah, Kulo maringi masukan. apa ya? Perkawi jenengan badhe mutusi karono Gus Lurah kapan iki dulur 5. Loro ceritane kula paling tuwek dadi pamonge. Iki jelas iki lek bayan jelas niki. Kuwi dulur 5 tapi dulur tunggal guru. Sing bareng Beden Umar. Bener ya? Nomor kali jenengan, nomor 3 cari karsan karsan kesah nih cari karsan. Nomor sekawan Absah. Terakhir besok hol gini tulere sumber jogo moleng sak jember kari balani. Terus miturun Riko ya. Iki ya opo sing kira-kira iki. Lah ono pendapat sing kira-kira kangge keamanane desa. Rejo ini antara Kemuling, Sabrang, Ngeten Gus. Jenengan terus dadi bapake desa. Ning sepuhe desa niki enten derek jenengan Den Umar. Monggo dijak rembugan tekan desa. Terus pundi amre amane. Mungkin Kalau panggilan mrene Den Umar. Jaluk pendapat. pengen tegado. Iya. Kali aku manen. lah niki lek sak ngoten iki saged wonten solusi sing sae niki Gus. Ngomong kene. Ngomong pinaran. Sajae ndadekno kagetku, aku ditimbali rene sajane iki ana apa? Hah? Dan dengan pulau panggilan Budoko mriki nanti enten kepentingan Jawa Tengah jenengan. Kepentingan karo aku. Nggih. Terus Kula iki cuma nyuwun pendapat kalian jenengan. Masalah keamanan wonten ing Sumberjo kae Kemuring. keamanan Sumberjo Kemuling. Apa kira-kira wis keaman kabeh? Sajane ya aman, cuman kirang cek amane. Ini kabeh iku salahe sampean-sampean kabeh, ya termasuk aku. Iya toh? Ilingo. 5 cacahe meguru bareng diluk padha ndelok ana ngarsane bapak guru. Nek ngono sabaya pakti, sabaya mukti. Mukti siji kabeh kudu mukti. Iya toh? Mula saka iki awake dhewe lali nang janji saka iku. Kaya Riko didadekno dadi petinggi. Terus Kasan dadi kampung, iya toh. Kabeh padha duwe pangusaha dhewe. Lah saka bare abis apa? Iku salahe awake dhewe. Iya toh. Mula saka tak jaluk. Ayo padha direkrutsi kaya sobel antara abis. Iya toh. Digawe pegawean. Dirujuk sarana halus, gelem megawe barek awake dhewe kabeh. Iya to? Nggih. Mula saka iku tak jaluk saiki uga. Ayo dinyanyi nang Curah Baco kon. Sampeyan gone sapa ning Curah Baco? Keputusan wonten Den Umar niki. Ayo, saiki diparani. Silakan. Sogol karo Absah digoleki nang gunung. Tujuane Den Umar supaya sadar didadekno pamongok Sumberjo. Iya nek sadar tambah marajalela. Iki
wis bajingan, wis maling, rampok, didadekno pamong. Ibarate geni nang jero sekem, mrembet gak eru, tapi tak delok ae kok aduh. Amar gak? Ini itu, Iya kan? beta anak-anak si Joko no kene awamu ngasuh kono gunung kono. Aku tak munggah ning dhuwur ya. Iya. Lek sapa-sapa lek enek sing goleki aku omongno sogol kaono ya. Aku pasrah barek riko kabeh Kang ya. Iya. Ya kan? Krungu omonge sogol mau. Aja pati-pati kok ndelok sogol nek gak ono wong sing perlu temen karo sogol. Ya, aku tak munggah. Lah, sogol nang ndi? Lah, offside. Sogol. Oh, aku. Podo waras sama aku mah. Iki angsa pangestu mal. Kowe nyari sehat. Iya, syukur. Terus aku tak takon. Sogol ndi? Oh, nek kelan kene. Iya. Yatun. Aku. Podo waras. Alhamdulillah. Mau pinara. Sogol ada aksa. Lah kamu mrene iki ana wigati karo wis karo. Kalau tak delok-delok kaya kampung iki kabeh ngomong nek gak aman krana kowe sekarun. Sogol antare aku. Nggih. Lah Lah kok saka iku gol. aku mrene iki mang ana perlune ban. Perlune Pancen sing salah iki yo aku antarane Lurah Karsan kabeh sak perguruan. Rumangsa salah. Lho, nggih ngeten Den Umar. Iya. Nek jenengan niku pun ngrumaosi luput salah kali Sogol kali kula. Iya. Nggih syukur boten enten napa-napa niki. Lah karepe jenengan sak desa niki dugi ten Gunung Bacok niki enten perlu napa? Lah, ngene. Saiki kabeh wis padha musyawarah sadar nek pancen awakmu iku selama iki ora duwe pegawean sing mesti. Nggih ngeten iki pendamelan kula kali Sogol. Mula saka iku janji-janji biyen sawise metu tengone antane bapak guru iku wis janji Saboya mulya Saboya Pak. Nggih. Enak sisi enak kabeh. Nggih Gus. Mula saka iku
kanca-kanca kabeh iki sepakat yen pancen Sogol iku kudu dikai pegawean sing padha karo kanca-kancane. Oh, ngoten ta. Kang, mulai sadar wis Kang. Ya Gol, den omah iku abot-abote sik eling bare awake dhewe. Bener. Ben padha karo tanggane, ben padha karo dulurmu kene. Nek iso mulya saiki ning kono bakal didadekno kampung ngoten. Iya. Nggih. Nggih, Den. Niku saestu nek janjine niku. Aku wong tuwa. Iya to, nek nganti mencela-mencil kaya aku iki sepiro? Nggih. Isin ken kula jenenge tangleten Kang Lurah Sapar. Lah ya. Iki tenan ta, Kang? Iya. Nek pancene iku wis tulus teko ati sampean. Ben Sogol mbek aku tak bali nang desa dadi wong biasa wis. Wis tak lalekno nyolong-nyolong ngene iki. Iya. Mulane desa sabrang cekelen minangka awakmu dadi kampung. Nggih, nek pancen koyo ngoten, Gol, takonono setuju kabeh lek kon dadi kampung. Saya pun setuju. Ya apa setuju? Setuju. Kaya Bayan Sorgendo setuju yo. Dan Kampung Makun Lurah Sapar setuju. Sing mboten setuju niki, sing gak setuju iki sapa? Ngomong-ngomong Yan Sorgendo, ngomong setuju apa ora kowe? Maksudnya yang ngomong apa? Nek Dan bubar iki kupingku budal ta ya. kampung nek goling. Enak wong ngomong kok gak krungu. Iki kabeh keramat desa setuju iki. Mek awakmu tok sing durung tak takoni iki lho. Takono, Gol. Ayo. Masuk. Apa sih? Sing diomongno karo Lurah Sapar karo golongane kerabat kabeh iku mau apa sih diomong? Jaluk persetujuan awakmu dadi pamong desa. Awakmu setuju dak? Lurah Sapar, Setuju. kampung ini Markun. setuju. Aku jaluk pendapat kongkon setuju. Ya. Ngomong. Kok uyang tak? Biacok cakemmu kowe yo. Yo, aku sih doyan sepuh. Mangane, ngomong setuju ora? Mumpung kurang tak terus perjalanane. Gol, kon niku cacok ae sih. Menisan kowe Kang. Gol sarek gol. Sik tak go sabar, Gol. Aku wong suwek, anu wong tuwek kok. Ojo keras ngomong. Aku nek dikerasi omong keplecak-plecuk Ayo ngomong setuju ora? Kok setuju? Hah? Setuju ta? Ngomong. Dhisik ra mikir aku setuju apa gak. Mikir angel ram. Setuju. Kok gak enak? Jaju. Kok kok dipe pucuk tok judo. Kurang antep gak antep. Kurang marem. Ju! Lah, apa kok jaju? Ayo Apa karepe ju? Kok ngarep? Oh, lantar. Lho kok bisa Kok suwe ju? cangkemmu hari ini. Ju nang gendamu ju. Biyen. Kok jaju tok ae. Aku nekor kaman. Ayo ya. Setuju. Setuju. Tenang ya. Saya nggak ambil kasus Nggih. ini bisa. Den Umar, Piye Gol? Lurah Sapar, Kampung Makun niki bayane pun setuju. Nggih, kula jenenge mantuk ten Gemuling. Ya nek pancen aku weling, kowe mulai lebih cepet, lebih apik. Nggih. Kaya Sogol tenan ya Gol. Iki kabeh sadar nek pancen awak ati didadekno kampung. Iya ta. Iya. Jenengan ampun eling kados kula kalih Kang Amsah. Ya wis ngono ae Kak. Suwe-suwe aku ono kene soalnya ono perlu sing arep dinyanyi. Nggih Den, matur nuwun rawuhe. Ya wis hati-hati ya. Nggih. Ayo Sa. Nggih Den. Kang Lurah Sapar, Kampung Makun. Nggih, matur nuwun. Lah gak salaman. Salaman sing bener ah. Salaman. Ayo. Salamono. Gede tanaman bukan kesalahan. Ya. Gede tangan bukan kesalahan. Kalau kusuk salaman tangan kiwa. Salamono. Absa lo.
matur nuwun papayan nggih. Oh, tak balik. Nggih. Ya Kang. Kol, Ya Kang. nek ngono tumus apa sing dadi omonganmu nang ngarep? Nek Kang Lurah Sapal dan Umar wis ate nulung barek awake dhewe. Awakmu di Berjo, dadi kampung di Berjo, aku di Gemule, di Sabrang. Terus koyo arek-arek iki piye Kang? Ini rek, nek ana kekuranganmu, aja kurang sandang karo pangan. Wis sambat tenang Kang Musogol, gak aku pisan ya. Ya. Wis leren, gak usah nyolong. Lek enek kekurangan sandang barek panganmu, moro di omah. Apa sing mbok kepingini? Dalu omah aku ya. Bareng tenan lho ya, dadi maling ya. Iya iya, ganti lo eleng-eleng. Ngomong Isogol. Ayo Kang. Ayo. Men. Kang Sogol bare Kang Absa. Yo. Diangkat dadi kampung duwe pangkat duwe jabatan. Yo. Ora bakal kekurangan pangan lan sandang. Lah nek aku bare awakmu bakal kekurangan pangan nek ndak oleh bantuan bare Kang Absa karo Kang Sogol. Iya ya. Iso ndak iso. Kriwik-kriwik dadi krojokan. Penggaweane dhewe ngerampok tetep ngerampok. Setuju apa ora? Ayo budal ngerampok. Ngomong. Nih ngomong. Ngomong. Sini. Jan. Kena besok kalian. Jangan jujur. Boten lico ah. Ayo ngomong. Ini kita dari pundi. Dewe aku. Anak gue sokol. Nolong Dewe. Kamu itu siapa? Pasti jangan dulu kamu suwi. Enggak, ada dikongkon sapa-sapa. Man, Enggak, ada dikongkon sapa-sapa. kamu tidak bisa lagi. Kamu tidak ini. Kok saya mengelak? Siapa? Siapa? Ngomong. Ayo ngomong. Pasti ada yang dulu. Si kamu coba. Ngeten, Yoro, Gus kampung. Iya. Niki nek mung debat teng dalan iki mboten beres-beres. Monggo dibetot teng kantor mawon, baru putus iki monggo. Monggo juga kamu. Oh, kita monggo. Ayo. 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 Monggo.
iki gawe rusuh nang Berjo. Maling iki ya. Lho. Iki lek nek ning kecamatan iki ya kowe. Terus lurah urusan desa. Kantor kosong kalau betul. Wayahe diurus ning desa kono dhisik, baru engko nang gone kantor polisi, lha apa nang kecamatan iki. Kantore kok tutup iku. Wah, Ini dibuka kantor kecamatan. wis saiki nang ngene Lurahe Taman. Ya apa? Ayo apa, Epi? Enten lho. Den. Ya apa? Resik kula niki ajeng betok. Niki bajingan niki, maling niki. Kula betok teng kelurahan. Sing dadi pamong, dadi perangkat. Iku kan sokol lah. Sokol karo ngepsa ki. Yang kita masuk aksa. Terus Terus lurah sapar. Dulure sokol, dulure aksa. Lah niki kula gawa teng gandok kelurahan, gandok desa. Lho, kula kuwatir niki anak buah sokol sinten zero. lho lek pancen kaya ngono digawa nang ngene polisi Sutamane. Kantor suni bingung polisi. Kowe masuk. Ayo. Ayo. Kalau kita ke kantor polisi. Oh, wah maling digawa nang kecamatan yo apa? Yo apa? Bapak polisi rapun ke kantor kecamatan. Iya. Perkawis maling iki suwe sedo langkung prayogi Gus Lurah Sapar jenengan balik ke kantor kecamatan. Oh. Sane sumerep nek rakyate utawa desa ini kebobolan. Lek pancen kaya ngono sing persetujuanmu iki kaya matu. Saiki ae timbalono. Lurah Sapar Kampung Maun. Lah iki desik nek perlu sak sogole ku dadi pamunge. Iya, Nggih, lo timbali nggih. timbalono. Yo, pokok kesro, perkara wong sita ae. Gini. Masuk. Gini, mau pinarao. Pinarao sing penak, aku pengen takon. Sakwise bentuk kampung anyar karo Bolo anyar iki kadane ya apa? Niki nuwun sewu Doro nggih. Niki lek desa Kemuling niku aman boten bajingan, boten maling lah. Keleresan boten maling sing pun kejebang. Mati beto bayar. Lah iki mergo bayan go mrene iki persetujuanku kaya matu sebab nang gandok kelurahan kosong karo kampunge yo gak ono are yo ngono ya. Kula kudu mriki kantor desa kosong tutupane ya. Ya. Kok gumure Risiko kan kerabat desa ya. lek Kantor desa lek sik iki pikete sapa? Dino iki sapa sing piket? Nah, iku kudu diteni kono sik ya aja moro-moro dikonang kene Doro As. kula dadi pamong pun tuwa pun ngerti jalur ngoten lho. Rencana kula boten teng gandok kelurahan. Siji sing piket Tin Mas Hansip lho iso jawab. Jane iku kudu ditahan di kantor desa sik ya. Andeni Gus Lurah. Ngeten. Wis. Wis apa? Oh jane pun ngerti pun semerep teng maling niki. Ini kan pajak gak? Pajak ya anak buah sogol kayak apa? Mulanya kalau betul kan gandok
yo kecamatan jenengan tersane pirsa. Niki anak bae sapa iki? Sing saka dadekno kampung iki mriki. Darian, iya. Cek aku pengen takon sing dadekno kampung Sogol sapa? Gudang Undoro. Iki keputusan Keputusane wonten Wideman. iki keliru. Ning ndi yo nek lumbung ke cemplungan tikus digrogoti entek parine. Iki salah. Dina iki kabeh wis tak salahno mergo ngangkat Sogol dadekno kerawat. Wis saiki bali yo lereno Sogol. Leren dadi kerawat. Terus kantor konten to. Leren wis budal loh. Terus, monggo. Nggih, nyuwun pamit. Iya, Pinten kapane lumpung bar. Bayan. Yo apa? Nek tak putusi kudu leren. Masuk 100. Lah lek wis kaya ngene, aku pengen jero laporan berikutnya. Iku keamanan desa Sumberjo Sabrang Gemuling ya apa? Karek tak takoni sik mben. Wis saiki kono bali. Nggih, matur nuwun. Iya. Nggih, nuwun. Iya. Aku tak ngomong bare sampeyan. Sampeyan kan cek dulure Sogol. Nggih, kula saniki dadi kampung ten kene Desa Sabrang. Oh, tadi kampung Desa Sabrang. Nggih. Ngene, aku perlu banget bare awak. Nggih. Awakmu rumah Sogol. Nggih, semerep kula derek. Lho kok perlu saya itu terus apa? Perlu banget tau bare Sogol. Perlu nek napa? Kate ono sing tak rembug. Ono sing tak rembug kate tak cekel. Sinten? Sogol. Disekel. Iya. Pergane napa? Soalnya gawe onar kok desa Gemuling. Lho, kok dadi kampung mosok ndamel onar, Pak. Awakmu gak percaya bare polisi. Nggih percaya wong jenenge pun Sogol niku pun leren, saniki pepine barang liat dadi mari niku pun leren. Soale pun dadi kampung ngoten lho. Sa. Ojo tebeng aling-aling bare aku. Nggih. Aku dudono wis Sogol dina. Wong ngoten lah. Niku ten pojokan pikir kali niku. Tenan. Niku ngrani Sogol. Kak, mengko-mengko pas demi kali. Nggih. Dan aku nyuwun pamit. Nggih. Waduh. Ati nyekel Sogol. Panjenengan kurung kabar lek tajik iku nolong ya. Kadek ngaku lek anak buah Sogol duh mumpung dorong tak disi nang ame Sogol ae. Kok gak mrene ana apa sih anakku iki masa sih wis gak bekti karo wong tuwa masa sih tega karo aku kok iki kebacute nak kok nambah wong tuwa karepku iki biyen anakku masih ado karo aku ning cedhek batine karo wong tuwa sing tak karepno ngono sebab aku iki wong tuane yo aku iki gurune yo aku ki jenenge wong tuwa iki gurune anakku. Lah lek Sogol ngene lah aku lho ta seger puarasane anakku aku yo galo. Kok becik temen kon.
olehmu sing gak bekti karo wong tuwa. Wong kare wong tuwa situ ae kon kok kaya ngene Sogol. Kok becik temen kon karo aku nak kon kok teko. Aku wong tuamu lho nak kon wis kaya ngene. Mendak kene meneh-meneh aku nek wis ora kuat. Kaya yo apa uripku Sogol lek kon kaya ngene. Ya muga-muga kon nemu rezeki nak. Muga-muga kon slamet uripmu. Muga-muga kon dijangkung karo sing gawe sing awakmu nak. Rasik. Kok becik kon Sogol masih wong anak-anak iki. Kepingin aku duwe anak iku bekti karo aku. Wong tuaku iki kaya ngene kok dadi kok era temen anakku iki lho kok becik temen. Ya apa sih mau terus berarti ngrasakno. Boyo. Nek aku ngomong apa nang kono. Lek ono omah iku dikandani wong kon bojone. Coba mak iki kan makku wis tuwek. Lah lek kok ngene terus yo apa niku iki. Nek aku ngono ndak kurang wong kandhani. Jarine wis ngomongane nek gawean iku wis mati. Gak ono gawean koyo aku iki kuwatir wedi nek lakoni barang sing ora bener. Tapi apa ngono? Tak kula wis mulai cilik sampe gede nak. Supaya bojomu iki nglakoni barang sing bener. Nglakoni barang sing apik. Ora kliru jalan nak. Ngono jare aku. Pasti ora aku ya satu. Liwati bapakmu apa boten nang Sogol nak. Meliwati wong tuamu lanang aku abote nang bojomu. Mek bojomu kok ora abot karo aku. Aku iki sing gembol jiwa ragane nak. Aja nganggep marang tuwa aku anggap wong tuaku dhewe lho. Aku wong tuaku lho nak aja teko-teko karo aku nak. Kok mulya aku kangen nak nang kono. Riko kangen bare Sogol. Wis dong panjenengan Sogol yo kangen bare Riko. Kok sampai nangis kayak gini ki opo? Pirang dina kon gak mrene nak, kon gak mulih pirang dina. Bojomu ki balik takon. Kang Sogol kok gak mulih sempono apa? Pikir kok ora penak nak wong jenenge kon anak. Ya wis saiki Riko gak usah bingung-bingung meneh pikirane wis gak usah sumpah-sumpah meneh ditenangno pikirane Riko. Ana paribasane wong anak-anak diculno ndak digone libute wong kon anakku. Sopo sing nak gak abot ambek anak? Sopo nak tega karo anak? Ora ana critane wong tuwa tega karo anak, nak. Kon anakku lho Le. Aja tega karo aku yo nak. Oh, aku atine ngomong bare Riko ya, Mbok. Ngomong apa sih nak? Oleh pandungane Riko ndongakne bare Sogol gak kurang-kurang saiki oleh barokah lan oleh pandungane Riko Sogol saiki dadekno kampung polisi mak ana ning Kemuling Sumberjo mak. Matur kesuwun karo sing gawe urip nak. Nek kon dikei jabatan karo lurahe utawa karo Ndara Menteri nak ya. Nggih. Matur nuwun kalih sing damel urip kaping sepindah kaping kalih kula nggih matur nuwun dumateng panjenengan, Mbok. Jenengan pun boten kirang-kirang
Dongaaken kula sak langkainipun kula teng pundi mesti jenengan dongaaken ampri yoganipun niku slametkan ngoten. Mulai sikil sampai rambut ning jasna oleh ndongakno awakmu iku kliwatna ora ro bengi ora ro awan, ora ro esuk ora ro beduk. Aku nek eling kon tak dongakno seger waras kok ditepona. Saiki wis waktune sogol. Balas budi barek wong tuwa. Ngandung sogol sine 9 wulan 10 dina. Sampai sogol gede koyo ngene. Sampai sogol dadi wong gak karuan. Saiki pandongane Rika dijabahi barek sing kuwasa. Nek sogol saiki wis duweni pangkat, Mak. Aku wamuna, aku sing kembol sing ora kabeh. Sak sak limana, sak jangka rong jangka. Muga-muga dijabahi karo sing gawe urip awakmu yo, Nak. Pandonganipun panjenengan. Lek pandonganipun panjenengan boten kula lalekaken. Kantun setunggal namung jenengan tiyang sepahe sogol, Pak. Aku guru sejatimu, Nak. Ora ana guru sing paling mandi. Liyane aku wong tuamu wedok sing nggih ora kamu yo, Nak. Ona sing hati-hati yo, Cuk. Nggih, Mbok. Wis saiki pikirane Rika, Mbok, gak usah kuwatir meneh bare sogol ya, Mbok. Lan Rika Dik, gak usah bingung-bingung maneh. Ya wis aku matur nuwun sing akeh bareng Rika bareng Simo. Rika wis iso barengi wong tuaku sak gaene aku sing barengi wong tuwa gentine aku ya Rika Dik ya. Ana mang ibu Nak. Nggih, Mbok. Masih marot pojok ya, marot tuwa. Anggep wong tuamu dhewe yo, Nak, yo. Aku wis aku matur dulu. Sampai keluar ora masih aku nak kono lah anggap mantu nak kono anggap anak dhewe, Nak. Mbok aku luwe, Mbok. Kowe mangan kok mari gendho. Mari gendok. Wis. Bolane suwi gak tau mangan. Olah-olahane Rika dadi aku kepengin mangan. Yo yo, jangan bojomu, Nak. Ana ibu cari kursi yo, Nak, yo. Tek puas to lakune anak. Kaya kadodo kaluranan rasane atiku nak lek puas to lakune. Nek siji nak aku sing tak bodi nang awak. Konae muga-muga paringi seger waras yo, Nak. Paringi sehat, paringi panjang umur yo, Nak. Kon Amin pandonganipun panjenengan, Mak. nek siji sing tak jaluk aja lali karo ragane wong tuamu yo, Nak. Aku marep tak bungkusno nek anu yo mangu, kok perkara mangan dhewe-dhewe ae Oh, tahu sih akhirnya bojoku matur nuwun ya, Dik. Pak aku tak mangan sih. yo ngene sing tak jaluk, Nak. Sing rukun karo bojomu, sing rukun karo keluargamu, Nak. Dongaku mulai sikil sampai tutuk rambut. Meneh-meneh sapa memonang jiwa ragamu, Nduk. Ambek bojomu sing rukun yo, Nak. Iya, Mbok, mangga muga kakang aja pindah ora ana kok. Pendongane wong wedok luwe mandi lho, Nak. Pendongaku luwe apik lho. Makanya gak usah khawatir saiki lek wis bojone Rika iku saiki wis dadi kampung polisi. Wis gak ngalami ngerampok, maling, ngecu salan-salane wis ora, wis tenang uripe. Dadi gak usah khawatir, Rika barang kok gak usah khawatir. Iso kuwatir lho, Kang. Lek sampean tidak sing ora-ora. Apa mana jarene wong-wong iku jarene sampean iku mari colong bareng. Aku kok lek aku ngerti gak ngomong ya apa ngomong ki awak dhewe yo kleru nek tindak sampean kaya ngono. Bener, pancen tindakku pancen salah.
Aku salah. Tapi aku lek gak berbuat koyo ngono. Ya gak iro didadekno kamu polisi. Ya kamu dong. Kalau kan sampai niku yo pemikirane mandaran jujur kaya mau nih. Tadi kan apa kene buat sing apa dong kan. Ya, ngomong-ngomong boleh bagaimana Riko deh ya. Lawan tapi aku ora ngerti apa-apa. Wong wedok sing atine apik sejatine wong wedok nak. Sing bekti karo wong lanang. Najan dikaya ngopo bekti karo bojomu yo nak. Aja nganti keliru yo nak. Janji wong wedok aja sampe keliru. Bekti nganti kon karo bojomu jadi sore sampe tuwa besok yo nak. Ayo ngene, ayo nak. Ditungakno teko omah, mendonga yo nak. Bojomu cek slamet sak tingkalanmu yo nak. Aku enak-enak mangan. Kabimu bukan. Percuma kau jadi kampung. Percuma kau jadi kerabat desa. Kok iso, Kang? Iku mau aku ketemu karo Pak Perintis Misdi lho. Ngomong atunya kelawakmu. Ngomong katanya ke lagu, Kang? Iya, mergane tajek. Iku nolong ngomong nek awakmu sing ngongkon karo aku. Iki balik mana nang pegawai lawas. Berarti percuma awake dhewe dadi kampung polisi percuma. Iya, wis. Leren kami dadi kampung polisi. Leren, berarti balik meneh kowe biyen. Iya, wis. Wong iso apa dicolong iki? Ngene. Kaje dhewe soge. Oh, sugih. Mari panen baku. Bare baku ya. Aku tanang Banyuwangi sadurunge golek sangu yo duwe kajetre dirampok. Tujuane Riko ning Banyuwangi. Kan Iya, nang jauh tolong. jalur tolong ning dulure awake dhewe. Iya, tekek bare meleng. Mele sing ono ning Karangasem. Iya. Mulane sadurunge oleh sangu jauh nang kaji Idris ae. Iya. Ayo.
umine iki gak ono ngadi paran. Nek wis jemput tak kandhani. Ndak ono mulih. Ngadi ae paran. Assalamualaikum. Salam. Lah ya kalau kena arisan. Kena arisan baca. Siti mutain lagi mang lho, Mbak. Lah yo mbok lah sini kok kena itu jarang. Kepingin kena aku lah kok kena mutainan. Apa-apa. Iku rezeki. So lah yo Sing penting aku arep kono. coba apa, Mbak? Awake kok gak pen. Ono apa Pak begitu? Kate kondo awakmu aku gak sempat. Iki mau baru ini. Kan ngipi ngono, Mbak. Iya. Ngipi apa, Mbak? Pokoke gak enak deh. Oh, yo sing hati-hati lho, Bang. Bagi Yo. kita enak iku, aja metu teko njogo numas sih. Jojo. Yo aku kondo kene nek kok ono apa-apa. So lah yo, Bang, sing hati-hati yo, Bang yo. Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Wi, Mangga pinara. Apa lemu apa? male mulai pangan tok. Percaya Kang Leong Soge ya. Pangan turu tok. Terus mantun panen baku, Pak. Sopo ngomong lah. Karo tangga-tangga kabeh sakit sampean saniki duwe akeh. Kampung ini krungu dhewe kampung Sogol. Aku ini sing durung direpet. Kok ngomong direpesi sing teng saben pun telas. Loh, gak iya aku iki ngomong jelas ya. Iku sing kondo kaya ngono adu domba. Oh ngoten nah. Sampeyan kuwi aja ngono lho, Bang. Loh. Kok wis mari panen ya kondole panen. Oh Nah, niku. niki. Wong umine jujur sampean niku lho. Apa sih, Bang? Bi, Iso, Bang. iku lah sabene lho. Kok sing ngene dawa kae lho, Bang. Oh sing pengenane sampean iki cepat cepat nopo. Ya ndak mulai apa wujute. Nggih ngeten, kampung ini niku lajenge nek ditulung ke sampean. Ngomong kok. Kula jenenge ditulung teng jenengan Abah. Kaji nggih. Kaji etri kula jelasaken. Soale pun dugi ngajeng pun carpak jenengan. Lah niki kan teng kantor desa niki ajenge enten anu bangun sing wingking niku damel parkiran. Nah, sing kali parkiran balai niku bangunan. Ngono wae. Nggih. Ya jane awak iku ya kaya yo tapi ndak ono. Aja nuruti umi. Bang, lah sing nek kota iku lho, Bang, lho sing iki lho, Bang. Ben iku yo sing nang ngono lho, Bang, di bangunan. Lah. Siji maneh. Siji apa maneh sih, Bang? Ape anu kok. Lah nggih. Wis anu lho. Pak, Apa tuh? Yo apa sih? kula niki nedhi teng jenengan sae-sae nggih alus-alus. Tapi kok jenengan mboten kenging dialusi. Iya, lha aku. Enten no mboten yatrane? Tapi sing kaki Enten no mboten? gak ono nah. Pak, tolong, Pak. Ari Coba nih Gus, Apa nek? Punya. coba nih Gus. Tuh, 3 ciri Gus. Halo, Ra. Ini ngeten, Pak. Niki kados kadletris pun pejah. Niki mboten enten malih sing mejah. Pemikiran jenengan sinten ingkang mejah? Sogol niki. Sing jelas niki sogol. Berarti niki tutup gerombolan mawon niki. Gus, Nggih, Pak, niku mau sapa? Niki ngeten mawon. Niki kedah laporan teng Doro Camat. Jan mboten laporan teng Doro Camat. Kula kali jenengan niki enggak. Iya.
Nah, niki enten, Bos. Monggo niki diramut, Bos. Pokoknya rambut ini. Baru ini ya. Udah kena bulan. Kena bulan. Oh, wis kriwian dadi grojokan. Perkara gedhe sing mburi. Kalau mane wis perintis teko Jember, padha teko nang gone Gemuling, atine kelawak. Terus ngene, nek gak njaluk tolong dulure awake dhewe di Banyuwangi. Gak iso wis aku tak kabari tekek karo Melek di Banyuwangi. Kok atene ngabari tekek bare melek si Banyuwangi ana Karangasem. Karangasem. Aku Awakmu meneng kene. Ojo pati-pati kok nyolong wis. Leren sik meneng sik sadurunge aku balik teko Banyuwangi. ngono ngene. Iya. Wis. Betul ya ning. Iya, tadi kaya. Hati-hati lah. Yo, boleh. Iki sok. Hah? Panjene sogel wateke kasar iku wis. Cacok nang wong. Iku wis korban kaji dipateni nang ngene tekek meleng ae. Kali. Cocok biojan ke bojon. Loh. Di sini enggak siasat ngomong ngono, ndoro sitamor. Wah. Non. Kan jongo murah. Rasane. Mana lah. Kulo ngerti maaf. Atau pakai rasa. Bener rasanan, rasanan bagus udah dia. Bukan oleh rezeki. Aku jalan rezeki. Mungkin nah, pian jadi aparat dari ngatasin penjahat. Lebih-lebih sogol. Arah apa? Pian tujuan sebung boleh dan kerana ku sogol. Iya. Lah, Tentang tujuannya pancen aku sogol. Terus maksudnya kaki arah apa? gula rasanan di guru tentang sogol di empian. Terus, Cocok nih Pak. cuma cocok. Tujuan empian dan kero sogol teku mak aman bisa Sumberjo. Iya. Caran gempang. Arah mak. Oh, tak so pelengan, tak so siap pistol. Sogol tadi di nek bini kan. Iya. Sunti juga. Arah apa? Bang, Karena DP ini arah apa, Pak? San? non. Kena aja. Ben karo rezeki na magunten. Ya nyongo rezeki re halal apa haram? Boh, Iya. mangkini nyari si halal melarat. Si haram ne melarat, napa boleh si halal? Le, teka haram je aja. Bah, kena empian tero neku sogol na banten. Terus aku sogol. Caran ko tumanod gula. Dalam mencari. Sunti hun tadi nyes. Maksudnya makanannya? Ngerenyang sunti. Ungguan. Ulo tak kapon sepo buji karona. Teng ate karep nyabot ano to. Yang barang-barang makanya pakai. Situ wala ngerti juga. Bagus udah boleh. Iya. Kan dari normal. Oleh kita tahu saya nama supirnya tak tahu. Melan na gula beri oning kepanjenengan. Langkung bagus empian montro nego sogol. Sunti semaen raju. Le, tak kira gendeng tak? Napa? Kore polisi. Cara oning kan paling. Tapi mah engkau suruh ngerayu. Anu Enak. Pesakitan muntah rayu. Tak kala kon laon di bobo tak kira geni. Suntik semain rayu mun rayu akhirnya manot seneng kambian. Lah kelemahan sogol baru. Itu dua kimi suntik dia tidak. Oh, maksudnya deh. Kisir aja rompian abi ni boleh. Iya. Ya mun ndak terus.
tak kok pas dak yen aja yang kok tak gelem mun soro dak. Yo tak gelem meneh temu yo. Terima kasih polisi main. Kon kena. Loh, jalan polisi dulu. Bo. Ngeten Tore lebih cepat lebih bagus. Iya. Iyalah ada ya. Keng kakek kudu se nyakseen. Oh, kula ro kuntik mon. Kakek se lebu kado. Nah, Ya kakek se lebu kado. ben tak loro. Bong, kok nentek omongan kakek. Gelem apa anjang kan kok ada dia. Udah lebu kade, tapi keluar di budi. Iya tak apa. Ben keluar kade. Iya. Cepet kan? Iyalah. Gula keluar kade, lebu di budi. Oh, Toro buntek. Rayo adem nih kaya ngene iki gak ndek bojo. Kate selingkuh iki apa dipateni. Gak selingkuh iki apa? Kaya Kang Sogol iki lho, gak tau ditunggohi hidup ndek bojo. Ya mbok sambangi apa bojone dia. Ditinggal dia mari butuhe mari. Lah ngene iki terus aku piye jajale? Ngin golek pangan-pangan dhewe ya bener aku ben karene senuk. Guyu jaluk ta Loh, jamin aman. Pokok gak konangan lho, nek konangan dibelek. Aja macem-macem, Pung. Tanggane dhewe, Pung. Ya jajal timur negara ah. Oh, enak sih jajal aku. Oh ya gak. Lah apa dak kalong? Wah, gitu dah silo. Oh tidak. Mau aku ki wis tobat leren. Tadi senu iku aku wis leren. Aku dipekang togol iki. Pak sampean to Pak Bayan. Kok mboten kula nuwun sudah-sudur kaya ula. aku mlebu sik teko latar, ngomongmu lho. Senang panganan opo seneng? Seno ku sing dibuntel plastik digandeng-gandeng ditetok dari toko iku lho. Oh, iku seneng. Iya. Contohnya kaya Ya sing di toko dibuntel plastik kok nang cilik-cilik ngene kok jenenge seno. itu kan pangan. Lho lah iya kan Pak Bayan. Iku sak rungonku mulai arek sampai tuwa iki. Seneng contohnya kaya jare nang dolok ngono iku ya. Aku ndak ngerti dolok. Karo dolok. Ndak ngerti aku. Bangun titik. Lho aku maku toko. Hah? Toko. Dolok kan toko maco. Nek karo bebekan cedhak aku. Aku dari uang yang wis tuwek wis 70 lebih. Tak delok-delok lho. Najane tuwek, muasne awakmu lho kok sik kok ketono. Lho lah kate rahasia jamune ana, Pak. Heh. Lho. Jamune ya rahasia sampean kok melo-melo kok sampean dadi. Karena aku kepingin ro ilmune untuk jamune. Karena siaran Alah kok sampe tak jamune moro kepinang aku. ngono lah. Oh, ra iya to. Kok panglire aku. Aku kepingin awakmu. Lho ya. Aku. Lah iya. Lah ra iya. Lah ya mot aku nek kaya ngono lha apa Pak Bayan kok sampean iki ya gawe kami tuwaku sing tak gawe wonte-wonte aku lha kok sampean kate nganu aku lho karepmu dhewe lah ya apa. Enak riko ra susah aku. Lah wong riko mambutis. Wah. Gimana rokok anu mampu oke. Bobok kok jare medure. Ini lho. Apa sih Pak? Apa? Aku ki bener wis tuwek. Tapi karep sik enom. Lah sampean duwe asam puret. Coba. Asam puret. Paham. Iki seneng. Ya. Oh. Senak. Paham iki. Apa? Aku malah njaluk ilmu, njaluk
jamu karena aku wis tuwek usia lanjut. Ibaratnya wong mlakuan ya. Iki tak erut. Utawa ibaratnya mlakuan teko Jember nang Majang. Medayo, lawang lagi buka wis gak iso lungguh iki. Alah ora candi Riko wong cerongoan. Ya iya gak kena wong apa lawang buka kena wong etok ayu iki ngono lho ya Riko ya bingung didalane ngene. Apa Awakmu. Di pamrih apa? Loh, sampean kok aja ngeleng-eleng Kang Sogol. Senajan Kang Sogol iki gak tau nunggoni aku, Pak, tapi wis alhamdulillah aku iso dintas dari jurang kenistaan. Aku biyen kan dadi senuk wis tuwa. Dadi awakmu gelem nok Sogol, eling-eling awakmu kecegot dintas. Ya iya. Wis ono ta. Loh, siapa wong sumure ndek kene lari kok kepen nyemplung kene ya? Alah, padu dinceng. Iki cerongoan wong iki casoke, nanti casoke. Sik ta. Kok iso awakmu ngomong dintas karo Sogol, awakmu nok warung, Sogol ngentas awakmu, leren dadi senuk ngono ta. Lah iya Pak, aku saiki wis dirabi Sogol, aku wis tobat. Aku ndak kate maneh-maneh nglakoni koyo ngono. Oh, tobat. Oh, limpe ya. Oh, ndak percaya sih wong iki. Jadi sampeyan kepingin aku ta ya apa? Nek kepingin ya ayo, ndak usah kan banyak bicara. Kok itu ngomong ini pancen doyo ayo iki. Oh, perasaan Ini. Iya, piye. Jane aku ngeman awakmu. Cek aju, cek tahes, dene panggang oleh Sogol kapan kon sesuki? Loh. No sewu Pak Bayan. Wong urip rumah tangga iki ndak boleh teko donya brono. Gak boleh sing akeh dhuwit awake dhewe berlimang harta. Ning napine atine gak ayem, gak tenten percuma Pak awake dhewe duwite akeh, montore akeh. Wonge gak tenten percuma, cak napa masih ndak urip nek kanggone suntik. Sing penting aku iki tentrem ayem ngono lho Pak Bayan. Cita, ayem kanggo lahir tapi batin awakmu kesiksa. Ayo, Pak. Samu barang sing nggih muni awakmu dudu oleh barang halal ngene lho. Halal harane ro di kota. Apa? Reko. Weruh sing Kemeru. Brus riko iku. sing diblonjo awakmu lho oleh barang haram iku. Riko iku mau karo Alip. Apa? Alip. Alif sapa? Alip Pak Samuel lho. Oh, kok paham iki? Warno. Aku wani ngomong ini awakmu tak kei barang enak tenimbang Sogol kalung koncoku. Pejabat. Jabat topo, pangkat topo. Uang ki ngene Pak. Uang iki nek dhewe karep dhewe maksud. Yo diombol-ombol sisik. Aku seperti ini, aku punya ini, ngono. Oh, ngerayu. Oh, ngerayu dodongan umbel gedes. Tenan iki. Koncoku nemen karepe aku cerita. Tak duduhi fotone awakmu pisan. Wis gelem. Seta Pak Bayan. Tak rungo-rungono sampean ki makin mau bantai kok lanangan ae. Seto, sampean ku mrene iki niat medaya apa niat dadi jomblang? Apa sampean ki dadi gremok? Aku ki lele wong tapi aku wis tobat, aku wis leren. Lah kok niko ngojo-ngojo kono gak badok-badok niko nek gak dadi jomblang. Sampean niku dadi kami tuwa dadi Pak Bayan iso ngayomi. Daden koyo ngono. Aku jadi tua mong wis likuran tahun. Ya wis ngerti wong umure sampe dia wis tuwek. Iki wis tuwek baru di jomblang. Lah buktine saiki ngene Pak Bayan, wong tuwa tuwane brabas kok sampean niku. Wong nek wong kuwi dadi wong tuwek sing bijaksana, yo ndak kaya ngono notoke di awakmu saiki lereno. Ngono, aja dadi wong sing nakal meneh tobat to. Aja malah ditawani wong lanang nek aku beranggar iku tanggung jawab. Aja pringisan kaya garangan dadekno. Tak seneng awakmu iki kandhane. Kowe gak usah sakit-sakit saiki ngene Pak Bayan. Apa sumpek ana sampean kaya ngono. Iki riyo riko to kene aku sumpah. Wis
Muak aku. Aku lihat wajah kamu belum sudah muak. Tahu? Gak mandi. Wong kok kaya meong. Aduh, Pak. Iki guru mandi ilmu iki nek gak sing tak siapno iku gak tak empakno, gak kira manut, beno. Nek gak mandi aku sing gowo iki, aja delok bayan sampean. Ayo. Loh. Mulai ya wong iki ya. Kowe bedundak-bedunduk mlebu tanpa kula nuwun, metu ndak permisi. Ya apa jare wong kaya ula aturane kaya ngono iku. Alah Pak Bayan. Kok dadekne dadi jadil, tapi iya yo. Nek tak pikir-pikir aku dadi bojone Kang Sogol. Pirangane taun aku iki gak duwe kesenengan. Cara kepuasan batin aku yo ndak tercukupi 100%. Apa maneh kecukupan lahir tambah kurang. Ya apa ya aku iki yo? Bingung aku. Sing enak piye yo? Monggo aku buat Kang Sogol. Terus oleh koncone Pak Bayan, aku enak. Ono akeh duwike nyukupi aku. Seneng mungkin uripku. Aku seneng yo, Mas Har. Ndepok wisan. Loh. Pak Bayan. Pak Bayan. Pak, ini apa? Pak, ini ya. Pak. Hoi. Pak. Ini toh Pak. Ini Pak Pinala. Loh, ya apa sih wong iki? Wong dipernah-pernahno kok kesusu-susu wong gorong mari nafsu paling wong iki ya. Nafsu ya. Riko. Agak mabuk tapi nafsu ya. Apa ngerayu dek kursi guru tepang ngono. Ya Riko nyen kesusu-susu ndak ngenteni nek tak pernahno ya langsung dipasang dilungguhi ngono lho. Pak Bayan. Ini nama John Kento. Yo. Senjata makan tuan ini. Sapa di senjata? Senjata sapa? Aku sing ngempakno tiba mrene aku dhewe. Ngeten lho Pak Bayan nggih. Apa Pak Bayan? Paling lambung jambune badhe paling jambul sik. Loh, ya apa? Wangi. Oh, suci. Pak Sandomblong. Ngeten lho Pak Bayan nggih. Jane kula pikir-pikir ngeten. Jane nek tak pikir niku nggih Kalungmu ndak ketok iki. Lah ombroe pentil. Oh, tak ngarang. Bandule kalung gak ketok. Ya bandu tapi aja menjero mrene iki bahaya. Ngene lho Pak Bayan nggih. Tak pikir-pikir ngene Pak Bayan, pancen bener omongnya sampean. Ya. Aku karo Kang Sogol iki seprono-seprene iki uripku ya ndak terpenuhi. Lah iki mung lair. Ya terus ngene Pak Bayan. Terus koncone sampean ku gantengan ndi karo Kang Sogol? Hah? Gantengan sing ndang kami ku titik. Budek iku ta? Iya. Ganteng kami titik. Iya ngono. Wasan lo. Sopo budak? Kok kambilane budak? Dari kan budak kan pakai hijau. Wah. Terus karepku yo. Ya wis ngene Pak Bayan. Saiki wis Cek gak burung teles yo. Ceburi. Tak tegurane pisan. Tapi aku juga nalo dhisik mbek wonge cocok apa enggak. Tenan? Yo nek cocok aku yo. Heeh. Tenan? Iya, Pak. Serius? Serius. Salaman. Dua Rio. Salaman.
tapi aku yo persenan re. Yo. Coba ya. Ngarep rek. Gaduh. Ini rong bengi gak bisa turu. Lah iso. Yo mikir katene madan terus iki. Loh, kok ngono. Ya wis santai lah. Bisa ya, Pak. Ayo. Ya apa rezeki. Wong nek ayu yo ngene cita ya sanggup kok. Dipetok kok guru yo enak. Yo. Wis metu wae. Mangga pinara. Mangga. Oh, nggih, sebutane kula Suti. Oh, dadi sampean ta sing jenengan setan. Kok mari digawe. Oh, mari digawe. Jenengan sinten, Pak, Mas? Kula ta? Nggih. Kula aparat. Keparat. Aparat. Terus kula keparat. Saya aparat. Betul senjata kan. Nopo? Ajenge nopo? Ajenge nembak kula ta. Salah. Wong nembak kan didelok-delok dhisik. Salah. Lek lingmu tak elingno ndak kene ya tak tembak. Ora sebenarnya saya tembak sama Mas. Kula pun tanggung berkate ditembak. Tembak kita. Nggih, guyon nggih Mas, nggih guyon. Ya napa ya. Sampeyan niku wis mari diomongi tanah pakaian. Jane nggih. Lah saniki kare ngeten pas. Kados jenengan niku turun mboten kali kula ngoten lho. Lah omonge pakaian ya apa mau. Lah terus kula kajenge dirapiaken kali jenengan. Iya. Lah terus kula nggih ningali piye ngoten. Cocok napa mboten? Lah terus nek wis adep-adepan ngene. Kula nggih bareng. Cocok. Nggih, tapi kudu ono syarat. Lho, lah syaratnya napa? Syaratnya ya nek wis sampeyan iku mangko duweni rasa seneng karo aku. Tolong aku didono. Didono napa dalane? Eta kula dalane. Iku ngapesane bojone ta. Lho. Lah kok ngoten sih, Pak? Anu Mas. Lah wong bojone kok ora tega kula. Saiki ngene lho. Sampeyan seneng ta nek bojone sampeyan gawe ontran-ontran terus? Coba dipikir. Nyalai aturan, melanggar hukum, seneng gitu. Ya jane nggih mboten seneng. Ya saiki ngeten ki mawon. Ken kula nduduhaken pas sampean awu-awu kula mboten dirabi. Lah lha opo? Dudu wong aneh aku ngono. Saestu ta. Iya. Ah mosok. Iya niki ngeten. Sampeyan kan 1-0. Ah, terus sampeyan njaluk syarat. Saiki kula nggih nyuwun syarat teng sampeyan. Syarat apa? Ya pembuktian bahwa Anda itu cinta sama saya, suka sama saya. Nah, terus lho, ya buktikno. Saiki ngene lho, Mas. Nek sampeyan cinta ning aku. Apa cedek-cedek wae. Ngene lho. Nek sampeyan cinta ning aku, tenan apa ora aku lho ngatek ora dihapusin kok. Tak rayu wong. Aku lek abang-abang lek ijo yo iki. Ela saiki wong gandeng-gandeng PHP. Wong ganti-ganti doang. Tak ono kok sampeyan. Saiki ngene Mas, kok nek memang sampeyan cinta ning aku tak dosis nang sampeyan. Terus apa? Ya saiki engko aku kuduno pengapasan kasogol. Ning aku dhe penjalo. Apa? Bukti nose. Lah ya apa? Aku sayang. Sayangan. Gak beli. Wong njaluk sayang iki ndak didelok dhisik kok. Lah iki ae apa? Terus jamin iki enak adem-ademi lho Mas rengseng aku. Ngono. Sopo ngomong muni ndak ono wong? Biasa iki sopo? Tonggo yang ngono iku asline njaluk lho Mas. Wong seneng iku ono papane. Enggak aku nang porong. Porong. Terus aku ganti bojo aku nek ngono pasti ngapusi pisah kaya kang saka loro nek ngono aku sayang karo Mas. Sopo iki? Aku sayang. Yo bisa ta? Yo aku nek kasih sayang. Iya. Jamput iki. Oh, lah guru-guru aku dicampur-campur. Enggak.
Ya wis aku sayang ya. Sayang tenan. Sik. Janji. Golek setang. Gelem nak sampe aku ya gelem. Golek setangan. Tutup tiga tutup. Oh, begitu kan. Jadi aku wong ngeri. Oleh aku kare seduk. Sampe siji kono raiku ngono ta. Sing ngomong seru sapa? Lah kalau itu tangan raiku. Nah, aku iku izin maksudnya. Oleh aku izin. Ya lek ndek kamar lu ndak masalah. Ku yo apa rek? Sayang enak. Saiki ngene. Lek tak sayang, otomatis pengapasane sokol mbak ditune. Siap, Mas. Temen, Saestu. tapi nek sampai mari tak sayang ndak ditutune. Aku tembak. Apa perlu tak tembak? Tembak saiki aku. Ngarep apa? Sik ta. Tak ada. Ojo nganyali. Nganyali ya gak no iki. Gak telen apa Aku niki. lu kantang sampean mulai biyen sampean saya gak kena. Hei. Ya wis. Tak sayang. Sayang, Mas. Kapan sampai dah cinta nek aku balik. Mas, sakit. Gereng-gereng Mas. Kaya mentok aja mendok. Aku udah masak, sayang. Mas, aku sayang ndak ono pinggir kono ndak tepak nang Jaya ku ndak penak. Ya wis, wis. Oke, gini. Mangan murah balik. Kekerok kena. Sayang, sayang yo. Merem. Merem. Enggak. Wong kayak sampean iki ono pergosi kena ngepek ini kok enggak percaya kamu, saya enggak percaya. Mosok. Heeh. Dadi nek diambung ono brengose iku nyocok yo. Ya. Iki mangko yo apa iki, Mang? Neng ini tok. Iya ta. Iya ta. Anyep-anyep. Oh iya ya agak nyacak. Ngamun nesu pasan, nesu kok. Cemburu Masan cemburu. Nah, iki keturunan. Terus ya apa karep sampean? Ya wis Mas. Berarti sampean memang betul-betul cinta sama saya. Memang sampean itu seneng-seneng karo aku. Iya we Mas, aku ikhlas. Sampean sakit tak kei tak tengerane Kang Sobo. Nah, ya apa tengen? Nek ana dina jamba legi. Saya kan jamba legi ya Mas. Yuk terus. Lah aku tak kei tengeran. Nek ngarepe omah iki ana kembang, tak sawur kembang. Berarti kan sablono yo Mas. Jam piro yo? Gak salah paling itu kok yo nek jambul salah. Iya, Jadi aku kok setengah telu kudu mrene. heeh. Terus nek ono Kembang, heeh, berarti dia di latar rapi oman, berarti kan sabot itu di kamar. ngono. Iya. Ya wis nek ngono tak tunggu janjine yo. Oke Mas, sayang lagi. Mana? Dadah. Aduh lega, rezeki. Arti sama yang ini sumpah. Kaya sing ono dulu. Nyabla ae. Tapi lama dulu. Jadi mbak boleh bang botang angel. Apa? Sampai lu teko-tekone ya kak? Kula nuwun nggih assalamualaikum ngono ah. Wong do makin ki ana bojo kek. Di mana tunggak iki ya? Yo enek wong teko mlengas-mlengos tok. Lho sing mengas lho. Saiki ngene Kang. Sampeyan iki kudu ngerti-ngerti dhewe. Sampeyan ki ndek bojo ditelengosi wong wedok ya kudu ngerti to wong sampeyan ki ya wis tuwek. Apa maksudnya mlengosane? Lho saiki karo ngene Kang. Aku dadi bojone sampeyan mulai biyen. Yo gak tau ditunggok irek. Nyode belanjane sapiro yo gak tau. Aku golek-golek dhewe tak rewangi aku poli-poli kepingin urip. Baterai kali Ngono. Ya iya. Apa kan ngerti dhewe penggaweanku ning Joko kaya apa? Lek aku apa kerasan ning jero omah kene sing ning Joko ke sing ngurusi sapa? Berarti sampai di Joko di kendaraan.
Kalian aku lah sing guru iku sampean ndek Lawan njobo. 7 ya, Ate cukup ngurusi ya. ndek njobo sapa? Maksudnya ngurusi penggaweanku tentang kerjaanku sini Ya Jopo. dikato kerjaane ngono lho, Kang. Lho wis ngomong gak. Ngomong guru mari mencari susu nesan seto ae. Ya duwe. Ya aja duit tok rek. Apa kangen aku? Ana apa nganti rame-rame kaya ngene iki, Kon? Iki kula ajenge di penjara wonten Balung. Yo, di penjara. Nggih. Lah terus Bab masalahne kula ampun nglakoni tentang izin kula. iya. Nyolong ngobrak-ngabrik malih terus kesalahane kula ampun mateni Kanjeng Idris. Jadi ngrumasani nek awakmu salah. Nggih. Iya. Wis pantese nek pancene saiki kon iku menghadapi hukuman. Kaya ngono to. Nggih. Krana kesalahanmu. Nggih. Boten napa-napa kula dihukum teng Balung boten napa-napa, Iya. tapi kula nek ditumpakan. Oh, njaluk syarat, kon njaluk tumpakan ya wis gak apa-apa.
apa penjalaanmu tak bakal tak turuti. Iya. Gadai syarat kula gadai Apa tak tumpakno mobil, boten. Boten purun. perahu tuh? Boten. Lah karepmu piye? Kepengine kula pengen numpak gledekan. Loh, gledek. Nah, Nggih. iya. Ya engko nek pancen Gledekan tapi sing geret kudu bayane. duduk sapi, Kudu duduk jaran, kudu jaran. sing mbok jaluk sor gendho kudu dadi. Kolosor gendo. Dadi aku tak woro-woro ning wong Brego Gemuling lan Sabrang ben eruh lek dina iki Sogol bakal dipenjara Kaya ning ngono. Palu. Iya, pancen kaya ngono kon bakal tak turu. Yan, ngene Yan. Yan, Ayo Yan. Yan, ngene. Yan, maju. Wis krungu dhewe, iki penjalukane saka Sogol. Sogol gelem digawa nang Gemuling, waton ditarik geledekan sapine kowe. Apa? Ya. Aku gak butuh motor. Lho kok cuma Butuh Riko sing geret aku dadi ben ro kabeh. Nek Kalau pancen kaya ono ngono, Gol, ayo wis tak elokno nang kantor polisi. Siap ro ya? Iya, ayo siapno. Ayo. Hi. Aki getun, mulane wong gak ana getun ngarep, getun mburi. Gara-gara aku mbelani aparat Bapak Polisi Sutaman supaya iso nyekel Sogol. Kasep, kasep. Ya iki balik aku tiba njaluk digeledek aku digeledek. Tulungi apa aku bakarane sampe ditanggung. Tulungi apa di? Hendak. Malah Kang Sogol. Kono kejadian sing kaya ngene sing Kang Sogol. Getun rasane ngatiku kan, malah Kang Sogol. Ya wis tak donga muga-muga kali sambikala sampeyan selamat sabudal sabalike ya Kang. Ayo. Bengok kabeh. Wong Gemuling wong Sabrang iki lho. Dina iki lek Sogol wis dihukum nang Palu. Ayo mlaku. Bendero. Warga kene bendero. Ayo mlaku. Apa luwe ngelak? Iku ana suket iku bathoken iku. Nek ngelak iku ning kali disusukan ana iku. Kabeh padha nyekseni nek Gemuling saiki wis ketok wis aman wis ora ana apa-apa. Mergo iku sebab kecekeli Sogol kampak pager gunung. Sampai di sini perjumpaan cerita Ludruk Kematian Bangun Tresno mengucapkan terima kasih atau keluputan keluarga besar Ludruk Kematian Bangun Tresno. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di lain hari nanti. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.